wadhe kira kontor mata Dermanan nang cipta Indra Brahmaraja Guru pengkening alat-alat Pandhawa Pak Hanja Hak Hanja manggo dhisik metu saka sajroning alas kandhek ana ing sak jabaning wana banjur wis pinranggul ana prajurit ana kene sapa iki apa sliramu kenayakaning praja pangembating negara kene kebat ngaku dina semengko ya pancen kepara nyata aku ora adoh saka papan panggonan kene. Kebeneran yen kaya ngono kebeneran. Banjur sing dadi sinambuting awangi sapa asmamu? Yen durung ngerti marang aku Raden Singa Mulanjaya, ya Raden Harya Sentyaki, ya Raden Bima Kunting asmaku. Ih, Sentyaki, ya Bima Kunting, iya. Yen pancen kaya mengkono kowe yen duduk pangembating praja malah ndadekno senenge atiku manggo dhisik ben olah kelangan lacak sapa kang dadi asmamu mijil saka ngendi iya yen durung ngerti marang aku prajurit saka kraton Guwa Kirata Galengga Yeksa aranku Galengga Yeksa iya Galengga Yeksa banjur wanoh wani mlebu ana ladan Ndrawati apa sing mbok upaya apa sing mbok olati iya tak rewangi kronta-ronta mlebu sajroning wana tak gradak kewan alas semono wakai padha kabur kabeh ora ana sing tak olati ora ana sing tak goleki sing mbok olati iku sata kewan rupa apa iya sing tak olati yaiku rupa monyuk utawa kethek ana jero alas kuno ewon mayuta-yuta akeh kethek ketoke ora ana nanging sing ana ndur wit Nagasari ku ewon cacahing kethek iya nanging kabeh mau ora ana sing duweni wulu Banyumas kethek putih sing bisa tata jalma lah mula saka iku yen kowe roh ana wong bekisar kethek ya tak tukune sing larang yen ana wong bekisarno kethek tak tukune sing larang. Tapi yen payu larang aja lali embonge lho. Kono jek makelaran ayo ngene. Ya, yen pancen iku sing kok karepno. Tak duduhi ana. Wah, dulurku temen dulurku. Lak ngene dadi dulur iku. Gak lek sugih tok dibolo lak kiri gak molo. Wah. Dulurku rek, dulurku aku takon didodon. Ana ndi, Dik? Ana ndi, Dik? Sing diarani kethek putih wulu Banyumas iso tata jalma iki. Yo, ora ada saka papan kene iku. Ana perenge gunung iku ana pertapan Kendali Sada. Nah, ana ing kono ana diarani bedhes putih, jarene wong-wong bedhese iso ngomong ngono. Yo bener. Ora adoh olehku golek. Iya. Sentyaki yen gelem sudi mulang wuruk aku dodono ndi pertapan Kendali Sada. Mengko jatamu tak dobeli. Yo. Nanging sadurunge kowe tak dodono pertapan Kendali Sada, aku kepingin ngerti apa sediamu goleki bedhes putih wong bedhes ngono kae kok ora mbok goleki. Iya, ngertenono. Dina semengko awit sing diarani bedhes putih wulu Banyumas bisa tata jalma kaya manungsa iku Si Mayangkara. Kanggo tumbaling Praja Ngastina arep gawe tumbal ana ing negara Ngastina. Oh, nah nek
karepmu sing kaya mengkono ya gak sida tak dodono ana ndi pertapan Kendali Sada wong elek bedhithetmu sing kaya ngono. Aus. Cangkemmu yen ngablak aja angger mlethek gusimu. Mari ngomong ya dadak ogak, mari ngomong ya dadak ogak, mari sanggup dadak gak sanggup. Ayo, apa kepengin tak beteti, tak lulangi kulitmu ana kene tak sempal baumu wong dikon ndodono bedes putih, kok angele sing kaya ngono. Ya, kowe dadak ora usah jumangkah menyang pertapan Kendali Sada. Kena sliramu nyekel bedes putih nanging wis gumblundung sliraing Harya Sentyaki mandi sabdamu. Wah, tak jambak rik mau tak poteng-poteng siramu tak copot penjalinamu ucul saka janggamu merpat mati dina samengko Harya Sentyaki kakean punika kowe. Waduh cah iki. Oh
Swang Sri Baladewa ngono sanggala madalku mukus mring taringan kerot-kerot ananing waya iradalah senjaki nyataning ora cukup ngadepi Wadyabala ning kaya mangkon ya selagi ning isih ana Prabu Baladewa ana lagan aja kuwatir sing bakal nyambung patang putunging senjaki wong pun Kakang Prabu Baladewa Wadyabala saka kraton Guwa Kirana aja anggep wong dolanan Prabu Baladewa ngel-bengel bingkok kaki Prabu Baladewa yon guyon ambi ngunus kaki nenggala tak sosokno wadukmu ngelembreh ususmu mondong usus ayo maju aja aku wong tanah merah yo aja dadak ndirmu wano-wani kuwi ladalah sengak kok Prabu Baladewa sosok kaki lho Kau ngerti sapa sing ana mulyak? Kau ngerti? Kau ngerti ana mburine iki ana Baladewa mesti kali kawan-kawan karo aku. Nih sing mbok tokno. Ndi sing mbok kedhok-kedhokno? Apa wis kandel kulitmu kanca? Apa wis rangkep nyawamu tok sosok kaki nenggala? Dadamu dangkah kaya. Wani karo aku. Ayo, maju legane ngati aja mung siji, maju bareng. Sosok kaki nenggala dadamu lembreh wani karo. Mecicil apa kon mecicile? Kon wani lho dadak mecicil bangsa.
Ana prajurit kok merecing kentekan sangu ta kaya apa? Kentekan ta sangu kaya apa? Kon iki yo dibayar negara. Prajurit kok becungi kayak gini. Prajurit kok merecing yo bayar negara kok ini. Ayo. Majul kan hatiku. Mumpung aku sing pelakan. Aja wani kon karo aku. Aja wani pengen tak ujet-ujet. Pengen tak toplok pundakmu. Lho, tak bonggo karo aku. Ayo bonggo. Aja mecicil karo Prabu Baladewa. Macicil lo, mecicil aku bangsat. Aduh Mbak, kok becik ana wong kok kerenge kaya ngono waduh. Citake ngomong. Wong perangan karo ngomong ya iso ya. Wong kenceng-kenceng ya jek ngomong ae. Kok iso sing ngomong karo nyapluk bareng kok iso. Enak-enak ngomong ya nyapluk bareng. Lho nyapluk sambil ngomong apa ya gak mute ilang lho ngono. Ya apa ngono. Aduh Mbah cengel kula dikeperuki Mbah. Aduh Mbah. Bradut wong kok ya kaya lungite wis lungit mentalan katik ngenyekan barang ngono. Ngenyekan barang ngono iku. Astagfirullahaladzim, sapa musuhmu iku musuhmu? Lah niku Mbah Prabu Baladewa. Gulu kula dicaki nges dadak ngomong Prabu Baladewa. Kon maneh ketanggungan ayo gurumu rangkep itu kongkon maju mrene. Tekeni tak jabut lak yo njomplang kari ngicaki cengle ya. Pendhita sing kaya kari bandem boto ya. Kari bandem boto ya ngoten. Waduh. Sing ngomong ngono sapa? Sing ngomong ngono mang sapa? Nggih Prabu Baladewa niku wong cangkem ngono lho. Waduh, ayo. Ninyek demen kon karo aku. Aja dumeh kon ratu. Aja dumeh kon ratu. Apa yen gedhe ora iso dadi cilik. Apa gedhe ya gedhe terus, yen cilik-cilik terus aja dumeh. Wong sak atasaning Giri Lusi jalmotan kena ngina. Giri Gunung Lusi cuket. Sak dur-dure gunung isih kecukulan suket. Wong aku kok sumbungi endi Prabu Baladewa. Endi Prabu Baladewa. Tak unyah-unyahe. Tak juwing-juwinge ana kene Prabu Baladewa. Tak ajare ana kene Prabu Baladewa ndi. Atik ana Prabu Baladewa tak antemi temen iki. Tak antemi temen. Lho domoh tibake kiye. Domoh tibake. Lah ngono kok jare nantang-nantang pendhita sing kaya ngaku. Lah kepethuk aku lak mara tak jotosi ae. Mara tak jotosi ae. Lho ya pileng temen gak ketok hari iki wadah. Lho ya apa rek. Wis ayo. Wis melengil ya apa rek. Lah ngono kok jare sombong kok cek sombong karo sapa-sapa kenek. Tapi lek sombong karo aku endi Baladewa tak unceke kene. Wetenge tak unceke kene.
Lho keblacet wong iki bae rek. Ana wong kok gregetno kaya ngono, gregeten temen aku ngono. Lah ya wong lanang kok iso kaya ngono. Jare teko pungkasane gak teko. Jare gak teko pungkasane teko ya. Terus karepmu karep sing ya apa lho. Tapi lek teko kabeh ngono atiku ya seneng ya ngene iki. Ya iya. Nah apa kok ana Prabu Baladewa tak jotosi ngono iki. Oi! Bidak melengmu. Iki Prabu Baladewa parat. Prabu Baladewa dadak diwelang. Radalai kono munyuk iki sing darani bedes putih sing bisa tata jalma bedes putih nemu apesmu kon. Pangan aku. Den kemah-kemah, den pamah-pamah sak nalika kahananing Sang Anoman. Wah. Dapan timbang kelawan malih. Datemetang semboko klambo. Kacarita Anoman den kemah-kemah, Anoman den cokot panjairan. Saking jerone anggone mamah guluning Anoman nganti winatesing kecokot pedhot. Pedhot ana ing telenging gorong saknalika ndedel bumi kaping 3
alusing mayangkara kumpul dhateng alam pengrantunan. Yayi tibake Wadyabala semono akeh ditinggal perang ana kene dadak iko. Lho Anoman dadak dikenyah-kenyah, dicokot-cokot. Pundi meniku. Lah iko wah, iku ketiwasan Anoman iku yen nganti di gegit gulune karo buta sing ayo diburu. Ayo monggo dipun bubujeng. Ayo diuber. Wah, bahaya iki yen kaya mengko